Senggining para rawuh kakung sumawana putri ingkang winanto ing suka rahayu. Kepareng nyuwun iti palilah pangestunipun ing rikala tangan menika putra pinanganten putri badhe manjing sasana palenggahan. Ingkang menika mugi kathahipun Juru Sumbaka dalem dherekaken anganti putra pinanganten putri manjing sasana palenggahan. Palugon lakuning lekas lo kita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu kanthi puja asesanti mulya suwuh rep data pitana suwuh werdine dadi rep anenggih swasana tentrem data anggayuh pitana maknanipun luhur dadi tentrem lamun angesti luhuring kagunan punika sesanti purwaning carita kinarya hamiwiti jekaring pinanganten putri manjing jroning sasana pahargyan. Sinamang saking katebian mila ingkang samya hanjenengi tambuh sapa weruh sinten ingkang keparing mijil saking gupit mandra gining penanggap Prabu Suyasa tatkala samana dadi jatining kandha memane ing netra mustikaning pawiwahan agung sabet biar katalika wau sinten sinambating wangi sang anyar katon Rara Ayu Sri Mulyati kadherekaken Ibu Juru Sumbaka ingkang mijil saking Dimas Sanggarias tatkala samana sampun paripurna hamamatut pinilir pindha narpadayinta garwaning Narendra ya Prameswarinata ing ayahan kadherekaken Kang Yayah Rena nenggih panjenenganipun Bapak Purnama dalah Ibu Martia nedya badhe nindakaken seperangan darmaning asepuh mala kramakaken Kang putra kinasih napak trundakaning Dwara Agung pawiwahan sigra pinanganten putri badhe kalenggahaken lenggahing sasana palenggahan linemaan kasur babut pramodani sinebaran sari ginanda wida jebat kasturi jroning wardaya kaya angrerantu praptanya kang raka garwa memaning netra kang wus prasetya ing janji nambut guna talining apalakrama apa kang raka garwa cidra ing ubaya janjine balenjani mangkono pinanganten putri wus lenggah jroning sasana palenggahan sedakep saluku tunggil nedya badhe angrantu praptanya kang raka garwa tatkala samana wus prasetya ing janji badhe nambut guna talining apalakrama dasar jejering priya pideksa sembada ing driya tan mingkuh salwirengkawa nuli jengkar saking Padepokan Agung ing bumi Munggang Sari sigra gita ing gati